Joko mandang ing pucuk ing krono agak keputus ing Joko tambangkan sambode ing antariksa ada bau makor koro makir-kir akeh para jotoku dewa demoran cari sami turun enggak sampun surati yu
Cipto Aji Jaya Kami Jaya Sakwa Jawa Ketata Sasa Pagran Agung Amri Kalis Para Putra Putra Rahayu Kang Sambi Pinaku Wah Hruho Risang kawat si kerja merang orang tetes kare jawamu orang cempar main kendera ilo-ilo panas batu uki jemet lak satu gelari jamlo candra nekat jio daru wah hrepe Pangestuti Gunala ta pengedan sabar lan trimo Gandreng bumi kaping 3 kanggo mertane Ibu Pertiwi kanggo paweng manusa asli saka lemah Bali ing lemah Sirna margane kelain utaman ke pencesaman diban jero pamapan tani pantolo wah jajaran terkat jambat-jambat tak polo binoko piendeleng koperatik jatogun sora batik jeblegun bindu gluduk agel desing poro calamu ambedah gawah condro hati mumpu wah
budaya, salam budaya bangsa, salam masa duluran. Yuk, kepil rolas menelitur. Ekan makepo ini ngelalakan sentul kepanjen kota Bintar. Ingkang dipun pandhidani dening Bapak Heru. Kalau maraksoan kabeh cedhepatan wajar metro sapi para bini sepuh aji sepuh kasapuan ugi tetuwu para bandar sasaya kakung sara putri ingkang minuju bila ibriki kau sakon corecang sakin yu kepil rolas nunggu ibriko kacet ikut tasar turut di tangan adek parrofel matur suun sangat kakak sir audio production matur suun sangat kakak kepo lighting salam satu cahaya dan juga matur suun sangat kakak kadang-kadang studio 69 pasukan asal sebikut gimana ko matur pun sakral sangat yu kepo kelas negeri ko thank you.
Thank you.
Thank you.
Saking kau sarobon, kau menikah matali pun kipang gajah baru. Swida mali matali pun kipang gajah baru. Terapilo, saking kau sarobon kau nembung sengit ngaturakan pinarang ingkang segeco. Sugeng amber sani ngantos titi. Ormane pagelar leh. Semoga.